sewintusu welawase kowe lunga pamit karo aku pamit yo karepku ora pamit yo bangeten duh wong ayo pabodanku ati susah mung kangen sliramu ayo sun gimana anak kambing saya Dua bagus aku cereku itu rasa dengan hatiku rasane atiku rasa kangen ora bisa mari ya mung esuk pripun Mas Sarjana bisa nambah alai saya jasa kelangon begus tresnaku sesarengan dewata Indonesia. Wih, anugerah video syuting. Argalasan sistem. Iya iya, iya iya. Solo, solo, solo. Mangga mas Sarjana. sewintusu welawase
pun lajengaken titip tresno maipun suwe ra dinyang ya. Padha wae aku ra dinyang. Ya Allah, lah tak kira apa. Mung dijangne sisih tok. Ditutul-tutulne. Ayo.